Saya rekam saudara sebagai bukti. Apa saudara? Enggak ketok lo buka bokong enggak ketok. Enggak apa sih iki? Allahu Akbar. Aku sing njupuk anu enggak takone lho. Wis panganan kene iki yo tak coba-coba nomon. Iku sik masine kok tak. Iku derajat urung anu. Uga dadi loro tak buatok urung. Ono. Kok ingkung sing pas matine kok kudune sing tok iki gone sempet. Iki. Urung wayahe ta Nur. Lho, Jaluk di syuting barang to. Wis tak syuting lho. Lah sedeng situ syuting malah ger-ger. Matang. Wenai. Mantap. Apa sih iki? Duka. Allahu Akbar.